Halo sahabat Moncer, kita lagi ada di Pasar Domplang. Ikutin keseruan kami ya. Sampaikan bahwa di sini yang pertama pakai koin, yang kedua pakai bahasa Jawa. Kenapa kok pakai koin? Karena ingin mewujudkan kejujuran di antara para pedagang, para pembeli, yang pokoknya semuanya pengunjung sedoyo ini diminta untuk kejujuran. Kegalitan kalian koin wonten kali perkara sing ngaturaken. Oh, bener. Kita ngaturaken sepeda, Bro. Koin menika nyuwun pangapunten ingkang pun asta saking para pelanggan menika kula suwun ampun diasta mundur. Oh, ora ana bobule. Boten. Jeblok. Kula nyuwun boten bareng, Pak. Bobule ngeten bumi sak lebetipun menggalih. Yo, Pak Mas Warto sesuk aku rene kan ora perlu antri meneh. Heeh, bobule minggu kemarin tidak mriki ora perlu antri meneh. Bobule sak lebetipun batas mekaten. Nanging nyuwun pangapunten. Koin ingkang pun aturaken kala wau kan namung lumampah satu kali saja. Oh. Terus pangapunten hanya berlaku di hari ini, saudaraku. Berarti ada ininya, tanggalnya di koin. Ada. Sanesipun tanggal menika tentunipun corak lan warnanipun saking minggu menika dumateng angkat ngajeng sampun benten. Menika sengaja saking panitia Pasar Domplang. Monggo teman-teman saya dari SMP 4, ayo monggo kita berkumpul di sini. Monggo saking SMP 4 saged pinara pepanggilan. Ini Pak Warto itu, nggih. Dari silaturahmi ugi remen sangat berdampingi saking kata-kata para romo. Nggih Pak Warto niku sangat kami bisa belajar banyak ke Pasar Domplang ini dari banyak hal nggih. Semoga Pasar Domplang semakin jaya, semakin ramai. Nggih, menika kanca-kanca kula sedaya saking Pasar Domplang, saking SMP 4 nggih, cuwun pisan saya Pak Warto nggih. Ingkang di sebelah kanan menika Bapak-bapak nggih menika minangka koordinator kalian fasilitator P5. Kami rencananya mau ngadakan panen raya Pak nanti. Nggih. Nah, berupa namanya Pasar Bejo Mulyo. Pasar Bejo Mulyo. Oh, mampun wonten. Bejo, wonten SMP Skala. Oh, ngaten. Saking matur suwun. apa yang kami peroleh nanti dari Pasar Domplang nanti akan menjadi inspirasi untuk kami. Sadèrèngipun matur suwun dan menika dumateng kata-kata panjang goyong lan tentunipun pandonga suci mugi-mugi kepareng sak mangke kelampahan pasar raya menika sak mangke mugi-mugi lancar manfaat kita